Selamat pagi, Intan. Wes bar mandi, Mbah Yi. Dhuwurane ping aja dingonokno to, Nduk. Wes ndang dikeruk to. Berjumpa lagi. Kuwi lho kerduse. Berjumpa lagi pemirsa di kontane Mbah Yi. Isu-isuke ceritane Bu subuh wis bar mandi. Terus kula tak salin. Ora usah. Bar mandi nganggo kaos partai Bu nggih. Rupane abang. Lho, Nduk, ape kampanye? Aku kan ngono. Ya wis Bu tak ganti. Ngono, Bu. Dikai tante kuwi kok tambahane mok. Nggih, Bulek Hani madike Mbah Kung kan. Bose kan niku lah. Nggih, riyen nyalon. Warnane abang. Niku lho, Solidaritas Indonesia. PSI yo Tan yo, terus dinggo. Lho, Intan ape anu Tan? Ape kampanye kula ngoten terus. Ya wis Bu tak salin. Terus nembe salin niku. Dek dalu ki ngeten, Bu, aku dek pengen sayur sop neh lah. Terus kula WA Mbak Nana. Urung iso ngetero. Yo nglumpuke ning kono ae to, Nduk. Lah iki sope urung teko iki blonjonane Intan alternatifnya pagi iki apa? Sambel penyet. Aja banter-banter kok mloya-mlayu neh sampae. Alon. Nah, nek pas wis nglumpuk ngono ki alon, Nduk. Aku carane nglumpukno wakune niku lho. Oh, teng mriku. Wis sampun. Yu Marni. Oh, niku lali Mbah Yi dereng dipateni lampune. Oh iya Tan. Lali. Isu-isu pun ngelapi niku Intan. Itu karek ngepel. Wis gak apa-apa, karek gawe sambel penyet tok e. Sarapan Mbak Mbah Yi piye? Enggak, mangan Nggih. mae. Gak mbok gorene? Gak pengen omah kono. Ya wis. Tapi kok Mbah Yi jak ya. Sapa ya, Tan? Wong Gadung. Tiang pundi, Mbah Yi? Oh, tiang Gadung. Lah nggih kok ujug-ujug Intan nyapu diparani manuk perkutut, tak tebek plek tak lebetke teng anu. Nggih. Dekne kanyepen paling. Nduk Tan, aku boleh saran. Kuwi tempatem sampah kuwi apa jenenge cedakno. Dadi Intan gak usah mlayu rono. Mbok cedakno wae. Hanya saran lo ya. Daripada awakmu kadowen ngono lho gawa. Agak nang kono dadi dikeruk nanti terus langsung dibuang ya. Nggih. Nggih sore nggih pun lumayan angsal kathah lho Bu, dipangani codot Bu. Langsung ning abang Nggih. risiko ae. Nah, nggih Bu. Lho, iki lho pemirsa. Iki wis mulai neh ngene. Alhamdulillah mboten dipangan uler. Sing winginane kan uler to pemirsa. Saniki ganti codot. Sing teng dhuwur mriko lho Bu, jane mateng Bu. Pundi nggih mangke. Oh, berarti pun telas dianuni codot. Mboten enten. Nika enten dhuwur tapi mriko lho. Nggih pun gedhe kok Mbah Yi. Kembang-kembang mah. Lho nika lho Mbah Yi, dhuwure kembang niku lak mateng-mateng to nggih. Lho niku lho. Nggih. Terima kasih ya Tan. Apa sih tok? Acara napa Mbah Yi? Make dijere kita gorengan. Anu Mak, tumbasno cemilan nggo papah sila. Pokoknya sitok sampai romboke seprapat ngono ya. Ngomong abang sampai kok mbek goreng-goreng tempe saiki kok enek foto telu nah wis. Pengen tempe mbus. Oh. Merah sido jadinya. Walah jos Mak. Besok pagi Mbah Yi acara pensiunan. Terus kono miri, Oh, wis, Mak. brambang sate, bawang. Apa mak jenenge tumbar enak tumbar. Sinten sama Sinten kemiri. Sinten kok.
Wes ngono ki tok wae ya. Iki duwe. Engko saiki tukokno anu jajan go pae. Nah ngono ya. Oh, napa tukok saiki kan. Delok, Mak. Gendang pinter sampe. Ape sarapan, Mak? Sambel penyek tempe. Aku dek ini tapi sambelnya gak tak Dipenyek, Mak. Oh. Papa serono. Iya. Papa wis rono. Mbah Yi rokok, Mbah Yi. Dadekno lawang lho. Iya, Mak. Mak, aku nyon tulung kok seumpama pake butuh blonjo nganggo motor, engko masalah ikune aku sampean terno duwike ngono ae. Wis kondo Mas Ayu Mbak Pandi. Mbah Yi bayar rokok. Aku, Mak, iki manukku engko sampean kayak kandang. Aku nepek manuk, Mak. Intan nyapu dek diparani manuk terus tak parani. Wah. Sudah ada AC alami. Balik rono, Dok. Makasih ya. Iki duwike wis nek Ayi. Ambilno duit ning dompet. Dok. Intan. Duit ning dompet kerokoke Pak Silo. Aku gak ero duwe kok. Iki lho, ya Allah. Roh adek gak roh. Bagung. Mana nih? Iya. Tempe bus. Enggak tempe sampai biasa. Rokok. Oh, mati ibu langsung calon. Duit kok langsung diuncalno. Iya rasanya. Iki gue ketan iki ngono lho tak maksud. Nyok. Rokok. Ngene iki ketan loro kok. Kita besok anakku ngono lho. Rundingan pemirsa iki. Esuk-esuk ora pleno. Lah marah yo esuk-esuk yo. Blonjo. Iki makane takon blonjo lho susuke. Berarti susuke 85 ya. Masih kuno duwe Mbah ya. Mbah ya. Mbah sapa iki? Mbok tak jerane nek. Iki 10 20 30 35 susuke. Iya. Ini ya Mak ya. Kasihkan Makja 10.000 bayi. Jajan ini. Dadi jek kene jek 25 ngono ya. Nggih. Jajan ya Mak ya ngono apa lho rek. Isek 25. Terima kasih ya Mak ya. Aku tak nganu intene. Nganggo motorku ora apa-apa. Motor buyun gak apa-apa. Mak somben nek wis dadi pawone njaluk dalan sithik motore ben mlebu ning pawon kabeh kan ombo. Oh ngono ya kok. Dadi ora ning ruang tamu. Iki kan urung dadi urung enek lawange nek Jarane anjor apa. lah nggih mengke motore nek urung enek lawange tak kok ning pawon nak ya piye. Sementara ya dilebokno omah. Nggih. Pokoke kula nyun tulung butuh cat butuh napa jenengan langsung kondo Mbak Ayu. Mengke Mbak Ayu langsung kula amuni ngoten lewat ditransfer ngoten apa piye melawan arus. Mak kerja keras melawan arus ngono gak setiap. Mbah iki nyun tulung dan lebet. Nggih. Jan mengke melok sarapan Intan Bu. Wong menyek tempe kok Mengke sope awan-awan seger. Nggih, pun suwun nggih Mbah iki. Lho, rokoke iki. Wis dikombak. Diku Mama. Wis. Wah, ini enek tempe goreng, jeruk anget, nggih pemirsa, iki endhog. Terus iki sing marep dienggo sambel, nggih pemirsa. Endhognya gede ya, Pan. Ojo bersedih ya. Iya, ini loh kemarin ada yang itu yang berkomen kenapa Intan bersedih. Intan kenapa bersedih? Ini Saya lu film. iya. Intan kenapa? Dikasih siapa? Hah? Dikasih Allah. Oh ya, flu itu dikasih siapa gitu? Dikasih Allah ngono. Ini apa itu anak negara? Ora potong kok nek menawa pengen kuah-kuahe ngono.
digodok kok airnya dibuang. Mbah teh bayi gak sarapan. Oh, tak kira pun golek. Iya, kan. Iki jeruk banget. Ijek panas ora iki. Pengen kuat. Minum. Nyambel lo gak pedes nih, nyambel terasi, tempenya tak penyet. Iki lawuhe untuk karo tempe. Gak apa-apa. Iya, tempe yang dulu gawe ini. Ini bumbu goreng apa tempe deh ini. Pak Dina sudah mulai gawe lawang. Nduk, banyu lho, Nduk. Banyu delok. Kok tambah 10, Dok. Enteni sambel dusungi pemirsa alon-alon. Ya Ibu enteni akan ya nek melayu pemirsa. Aku wis meroi kalah pokoknya nek mlaku karo Intan. Terus karo Makjah, yo gak iso nututi mlakune Makjah. Makjah yo cepet pemirsa. Penggaweane yo cepet satset. Iki delok Intan wis tekan gone. Aku ijek. Yes, gawarana. Enek apa kuwi air minum apa? Mbahyi. Mbahyi kon pinarak kono. Kaosmu ketok, Dok. Kaos dalam kuwi lho. Kon pinarak riyen, Bu. Pinarak riyen. Kon dibeto. Nggih, nang Cik. Mampu bareng gruweki. Gruweki napa? Oh, nggih. Oh, ki belanjane Mbahyi besok mau ada acara apa pengurus PWRI mau maem-maem di sini nggih pemirsa. Orang 9 apa orang 10 ngono lho pemirsa. Melon. Kok melon ya Allah, maaf. Klopo Mbahyi tak kira melon Mbahyi. Mas aku melon kuning. Sakniki 17,5. Oh, nggih. Sekedap nggih Mbahyi nggih. Sarapan, monggo sarapan, alhamdulillah. Terus, nadahan jenengan. Niki kan Dek Dewi ajeng mriki to. Mbak, aku tulung iki kayak nang Mbahyi. Sampeyan masak apa ya, Mbak? Aku masak sambal penyet, Dek, karo gawe minyak aku ngono. Terus? Lah kuwi apa? Dek, apa, Mbak? Oseng-oseng daging ngono. Terus nek oseng-oseng daging Mbak. Bu ora patek seneng, wis mben sarapan karo sampean ae. Engko bar dimaem karo Repa. Ndelok kok kono nduk Tan. Gak aku tenang. Kene ya. Awakku tak wet-wet tok. Ya pemirsa ya, awake Mbahyi diwet-wet. Rasane iki beda pemirsa nek mangan sing enak-enak. Sing tenan wis mriki wis mine pedes. Betul pedes iki wau. Iki nopo ya? Nopo enom kalih tak amblong. Iki enten sambel. Sambel kon telur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sarapan pemirsa. Harapannya sama mie ada, sambal ternyata ada, telur dadar, tempe, komplit mau sarapan ya. Gak sedengan sampai siko ya. Betul asin Mbak. Bu, Pak Silo niku mboten gadah ibu Ayo bapak itu. Enak apa? Soalnya kula ape tekok Makjah wedi. Kan nate nganune sembako mereka. Kok sing ngenten bapak itu dhewean ngoten lho. Dhewean Ibu. Masa kan duwe pundut Sudah meninggal. Kapundhut Sudah kapundhutnya suwi ya. Ini kedap panjang. Enak Mbah. Kenceng pemirsa. Cek ya wah. Mangan sama mie sama itu dadar telur ada ya.
Oh ya, ini tak semantuk. Wah, motor ke sawah, Bu. Pelan-pelan kan. Kowe masih kangen go daging, kayak oseng-oseng. Oseng-oseng daging ku lho. Sampeyan masak apa iki lho sambel penyet mbek tempe. Gak usah, Mbak, gak usah. Gue nek daging gak gelem ya. Nanti Mam Repa ben kok sarapan mbek sampeyan ae ya. Intan lagi bad mood pemirsa. Ngrasakno irunge buntu. Kon tersenyum mangil. Apa itu? Ambu. Ini belak. Sama tempe. Ambil telur sudah pemirsa. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Atas rezeki untuk hari ini, ya Allah. Amin, alhamdulillah ya Allah. Amin. Atas rezekinya, atas kesehatan yang diberikan kepada kami. Paring kesempatan lagi sehat, berparingi sakit dan paring sehat, alhamdulillah. Semoga kami ke depannya tambah baik, lebih baik ya pemirsa. Lebih baik dan lebih sehat. Sampai tangan kami, mulut kami, perkataan, perbuatan kami melukai hati orang lain, wedi. Wayah aku jahat mbek uang, orang sempat jaluk sepuro pamane ya. Ujuk-ujuk wis ditimbali Gusti Allah, orang sempat minta maaf. Mas kelas tuku ora. Alhamdulillah, alhamdulillah. Minta maaf kepada yang bersangkutan, minta maaf bersangkutan. Jadi ora bermanfaat apa, ora enek maaf terus sampai dibawa kita mati. Ibu ngomongane saiki guyon ngomong sak omong aku saiki wedi hati-hati tenanan pemirsa. Alhamdulillah ya Allah. Nek masak. Buka dok awaknya kan dok. Mas Pras benar. Bu. Mas Pras. Kok jenengan sing ditumbas? Kok goreng dok sedikit nek tempe. Belaku nyambungnya nek teko. Enak. Terus gue lah sambil rapor terus. Ini terus dengan alhamdulillah ini. Enak enggak? Berasa yuk empuk. Empuk nanti ya. Winginane Mbak Nana. Udah dengan Mbak Nana. Telulas setengah. Ya telulas setengah ya. Hanya kan ya. Oh selepan. Ini. Banyak tuh. Baik loh. Mas Pras. Coba Mas Pras dong. Ojo cucu ya Mbak. Alhamdulillah rabbil alamin ya Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Ini wangi ya. Ini wis banget dosa. Engko mak apa nih Mbak? Wawan mama kok itu bikin apa? Sehat. Ini. Oh, saya ada. Terima kasih. Ya, saya ambil tantangan dulu. Tani dulu. Mangga. Ini 5.000. Napa niku mateng? Tempe mateng. Tengah matenge. Jadi mentah Mas Pras. Oh, wis disanjangi maja. Ya ora apa-apa ntrayo servis. Aku Mas. HP ku kelangan enggok Mas. Biasane iki dienggo dolanan Intan ngono ki kadang ning HP sijine enek sing WA kancaku ngono kuwi darani kok ora dianu dienggo dolanan ora kondoi. Tempe pemirsa. Nomor sing kawak kae lho Mas Pras. Dadi dienggo dolanan Intan. Tak lah apa-apa. Gak apa-apa. Iki Tan.
Tolong ditoto, Dok. Besok goreng. Makasih ya Mas Pras. Bus. Nggih. Iki tempe bus tuku Tak papat. kira melon iki wae Mas Pras. Kene lho tempene. Amet di kuwi nggone Mbah Yin. Kok tuku. Mboten, kula tesik. Totone kene lho kene. Tes 1 2 3 dicoba. Kuwi dienggo live Mas. Repa nek bengi nggo live. Jualan kadang dadi affiliate ngono kuwi lho Mas. Niki napa Mbah Yi? Oh, kerupuk. Artone sampun Mas Pras. Ampun. Nggih, matur suwun. Gak nek kuwi gak Mas kuwi dienggo nek Konten. konten-konten sederhana gawe ning dapur nu kuwi kan cilik. Wes ngene totone sok makan. Nggih. Tempene Mas Pras enak kok. Ngene di radio kan ngene. Ketara nek dia iki nengeri. Mbak gitu. Iki ketara tempene Mas Pras. Angger aku goreng ribude iki tempene Mas Pras iya. Lah nek tempe nang pasar ngoten iku beda nggih. Mas kan memang ilate wong kan wis roh Mas iki tempene Mas Pras, iki tempe godhong iki nggone iki sampai apal lho Mas, wis mencoba. Coba. Enak tapi kan punya ciri khas masing-masing ngono lho Mas. Oh, sesuk digoreng. Wes ngono. Tiang pinten Diparingi bumbu. Hmm. Iwake tak sambel entek langsung. Duh, oh gak sampean gawe apa kuwi jenenge? Wong kan umum lapis. Tak kuwi Goreng. nggih tak sambeli sambel Bali nggih. Ana sego. Sambel Bali sing piye Mas Pras? Bali no kemiri lho. Kemiri. Wah, ngoten niku nggih. Enek kecape saiki, enek jeruke, godhong jeruk ah. Enak Mas Pras kuwi. Mantap. Sithik-sithik ya Mas Pras ya, sithik-sithik nek. Ngetan Mas ya sih. Mari digongetan Mas Pras. Iki nang wong saete tok. Nggih. Ngenane kae mergo Mbak Ida wis dalem kono, mosok tanggane kono. Bajumi yo salah. Mriki sing roh sak lingkungan kabeh sate 40 yo. Nggih, terus dibeto ngetan. Kae nggih, embre ta mriki. Ya pokoke dindum rono. Dindum rono rene. Sithik-sithik nek ngeroto. Nggih, Mbah, betul. Sithik-sithik nek melok ngrasakno nggih Mas Pras nggih. No ya Mas ya sithik lah sampe tak padha rono. Nggih. Alhamdulillah. Ini kata. Nggih pun pemirsa nggih. Dongo-dinongo yang terbaik pokoknya untuk jenengan semua. Semoga yang saat ini lagi sakit yang diangkat penyakitnya paringi kesembuhan. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-salehah. Pun nggih pemirsa, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. Ketemu lagi. Nggih.